Ning ya apa kabare muga-muga seger waras akeh rezekine ya Ning ya. Lah iki ketepaan meringati Dina Kebangkitan Nasional sing ya ketepaan lembaran anyar JTV sak pojok kampung desa ya Ning ya. Awak dhewe gak bosen-bosen nyapa riko maneh barek berita-berita basa Surabaya sing kasil klub negeri JTV teko pirang-pirang daerah sing ana nang Jawa Timur. Wis kate kesuwen derek aku Ning Vika karo aku Ning Rahma iki lho pojok kampung bengi iki. Tabrakan renteng telu kendaraan nang Pasuruan, wong loro catu kecepit. Dibedek kepreset, mbah lanang matek kejegur sumur, evakuasi mlaku angel. Kegerus banyu, omah loro nang perengan kali nang Bojonegoro longsor. Pojok kampung cendelone arek Surabaya, beritani wong Jawa Timur. Kabar pertama Cak Ning, tabrakan renteng balik kedadian nang Pasuruan. Sing iki ngatutno telu kendaraan antarane Prauto Dam, barek loro kol diesel teko arah Papakan Jumat sore mau. Lah kedadian iki nggarakno wong loro sopir barek kernet kol diesel kecepit. Evakuasi loro korban mlaku angel.